Sawijine omah prasaja esuk-esuk krungu rame swara. Ibune lagi siap arep menyang supermarket kanggo tuku kabutuhan dinggo gawe rapi. Dalam kuwi, Mbak Yu lan Aji kepengen melu lunga menyang supermarket bareng ibune. Bu, badhe teng pundi? Arep nyang supermarket, Nduk. Bu, kula nderek, Bu. Kula nggih nderek, Bu, sekalian kula terne. Iya, ya wis, gek nang siap-siap kono. Enggih, Bu. Enggih, sekedap, Bu. Mas, aku arep nitipne motor, iso apa ora? Nggih, saged Bu. Monggo dipun parkir wonten mriku. Mas, mangke ampun kesupen nggih, motoripun dipun jagani. Nggih, mesti Mbak sampun ngantos kuwatir. Matur nuwun sanget nggih, Mas. Kersa mundhut napa lho, Bu? Arep tuku tepung karo endhog, Nduk. Lah kersa damel napa lho, Bu? Arep dinggo gawe roti dinggo arisan sesuk, Nduk. Walah, ngoten ta, Bu? Iya, ya wis nekno, ayo padha mlebu. Gek golek barange sing arep dituku. Nggih, Bu. Bu, adik nyuwun jajanan niku, angsal napa mboten? Halah, reno-reno ae. Wong ke lho wis jajan ae, mosok arep jajan meneh. Halah, nek adik kepengin, Bu. Halah, ya wis kono. Gek nang milih, tapi siji ae ya. Ye, matur nuwun nggih, Bu. Niki sampun, Mbak. Enggih, Mbak. Kula ningali sampean kok kados kanca kula rumiyin. Lah sampean apa Mbak Indri niku? Enggih, lah menika sampean sekar temenan. Enggih. Ya Allah, Mbak. Sampun dangu nggih mboten tetepungan. Enggih, pripun kabaripun sampean? Sae, Mbak. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah nek ngoten. Terus niki totalipun pinten, Mbak? Sedaya 51.000, Mbak. Dipun bayar ngginakaken QRIS napa kontan, Mbak? Kontan mawon, Mbak. Oh alah, nggih, Mbak. Matur nuwun. Sami-sami. Nggih pun kula wasul rumiyin, Mbak. Nggih, Mbak. Ngantos-ngantos.